Para kadang, para pinisepuh kang sinuba pakurmatan. Ing sajroning jagat pusaka ana sawijining gegaman kang ora mung minangka waja, nanging ngluhurake rasa. Iki keris masterpiece istimewa saking ageman pribadine koleksi antik group. Wes wewaton menawa sandangan iku pasemon. Warangkane Ladrang Surakarta, tandha wasis wicaksana ngugemi unggah-ungguh. Gandare iras, gandar lan warangka siji oyot, tanpa sekat, lambang kesatuan rasa lan manah. Dipun paos mawa kayu trembalo. Kayu linuwih saka alas wingit. Trembalo iku ora mung arupa kayu, nanging kagungan watak landhep pangrasane, adem ananging jero. Saben sulur urat kayu iku kaya aliran getih para leluhur kang isih milih tekan saiki. Warangka iki dudu mung busana, nanging lungguhing derajat lan toponging rasa. Para kadang, iki keris dapur Nagaraja. Dudu sembarang naga, ananging rajane para naga. Naga iku pralambang kawicaksanan, kekuatan gaib lan penjaga kawruh jaman. Nanging nalika dadi raja, tegese dhuwur derajate, ngreksa ora mung awak nanging jagat rasa. Sirahe naga ngandhep dhuwur tandha yen sing duweni kudu duwe pemedhar kawruh. Awake mliwit nglendhang nglambangake kawaspadhan lan laku semedi. Lan sakabeh ngemu teges kuwasa marang awake dhewe luwih mulya tinimbang kuwasa marang liyan. Dapur iki cocok kanggo pemimpin sejati, guru utawi wong kang ngemban amanah gedhe. Tuwae ya iku ngundang wibawa lan kawicaksanan, ngreksa saka energi ala, nuntun marang ketenangan batin lan kaputusan kang bener. Pamore tirta tumetes. Pamor iki arupa tetes banyu saka langit. Tirta tumetes. Tetese alon ananging tembus nganti jero rasa. Tegese urip iku kudu sabar, alon-alon nanging ajeg, kaya banyu netes sing bisa ngowahi watu. Pamor iki nggawa tuwah kelancaran rejeki, kesabaran lan kajembaran ati, nggugah rasa empan papan lan welas asih. Tangguhe Mataram Senopaten. Tangguh iki lair saka jaman Panembahan Senopaten. Jaman perang rasa, jaman negara dibangun saka sepi lan topo. Kerise patut waskita ora gemebyar nanging nyusup. Tuwae keteguhan sikap, waskita ing mikir lan netepake keputusan. Tuntunan kanggo pemimpin kang eling lan waspada. Dapur Nagaraja ngajari kuwasa marang awak. Tirta tumetes maringi sabar lan berkah. Mataram Senopaten nuntun tumindak wicaksana. Sing nyandhang keris iki kudu saguh dadi ratu ing jiwane dhewe. Mugi kita sedaya tansah diparingi kawicaksanan kanggo ngrasakake isine, ora mung ndeleng wujud fisike wae. Nuwun, matur suwun.